Perkenalkan, nama saya Aisyah Yasmin Zahra dari kelas 11 IPS 1, nomor absen 3. Bumiku anggitane rono. Bumiku kabentang indahe bumiku. Tan katon ijo royo-royo. Para kewan padha manut mring darane. Ana ing sawah anggarap siti. Nanging saiki ora kaya mbiyen. Nanging saiki bumiku wis rusak. Kaya-kaya wis ora ana ijo-ijoan maneh. Karana ulahe manungsa lena marang wektu lan ngliwakake kewajiban marang Gusti sing akarya jagat.